Dia jek melek lho, Tru. Apa iya heeh? Masuk angin medire wangi isih bertahan, mula kon nembang sikik. Oh, dia heeh. Ayo nduk, sadurunge senior-seniormu kowe nembang sikik nek ngadeg jek kuat ngadeg kok nek karo lungguh ya karo lungguh. Mergo garenge wis kulino karo ngadeg ya gelem karo lungguh ya gelem. Ngopo irang? Lek nembang iki lho, Tru. Wah, lek nembang heeh. Ya nduk, dia. Ya. Bibit unggul saka Bluro. Ki sing nyuwun lelagon mau sore, Tru. Apa lagune? Aku seneng prasetyamu. Ki do ngerti ora? Lagu kuwi do ngerti ora? Aku seneng prasetyamu kuwi lho. Sing ndi? Oh, anak sing do ngerti Mas lagu seneng prasetyamu. Mbok menawa lagu mbloronan kuwi, mayangi ngerti ora? Oh, mboten. Ayo nduk, G ya. Nah, ya. Dia. Ah. Wis penak, Nduk. Awake wis rada penak, Nduk. Dia. Alhamdulillah sampun, Pak. Pancen sampean lek nyambut gawe ketawan mau ora sempat leren lho. Nggih. Bar magrib langsung dandan, langsung munggah panggung. Lek enek kesele nek masuk angine wis lumrah wong sampean iki lak wanita biasa, ya ta? Nah, nggih. Nah, awake wis anget to ki awake? Sampun, Pak. Mboten keringat dingin nggih? Mboten. Mboten, syukur alhamdulillah. Dan bluramu ngendi ya, Nduk? Randu Blatung. Randu Blatung. Nggih. Bapak napa dalang? Sanes. Oh, Ibu sinden? Sanes. Lho kok sampean duwe swara sing becik kuwi turun sapa? Ki takdir. Oh, takdir. Nggih. Oh, nggih. Sesuai karo takdir. SMA kelas piro SMA? Kelas setunggal SMA. SMA ning ngendi negeri kene? Nggih. Kok ora ning SMKI Solo? Mboten. Teng napa? Nggih. SMKI Solo niku nggon gudang-gudange kesenian, ngoten. Nek sampean pengen dadi sinden hebat, kuwi ya kudune ning SMKI Solo. Nyapa alasane ngopo kok ora ning Solo? Napa? Mboten nanten restu. Mboten Orang tua niki lho. Wo, kali wong tua mboten direstoni. Napa sampean anak tunggal? Mboten. Oh, nomor pinten? Sampean anak nomor pinten? Kedua. Oh, kedua. Nggih. Nggih kok pancen nek kula duwe anak wedok sekolah teng SMKI Solo niku kula nggih apa jenenge tak gandoli ora usah. Mergo enek buaya-buaya darat ki. Lah ya, lho bener nek bapakmu ibumu ora merestui kowe sekolah ning kono ora apa-apa. Ning aja kendho semangatmu, nggonmu ngegulang ing reh sinden. Nggih. Gurumu sapa sing ngajari nyinden? Sinten? Bu Sustri. Sutri. Sustri. Nggih. Niku sinden sepuh Bluro mriki. Mboten. Lah Mboten pundi? ngertos kula. Lho, karo gurune kok ora ngerti omahe iki piye? Napa sinau teng YouTube? Nggih. Oh, teng YouTube. Sinden idolane sampean sapa? Cahayu. Bu Sukesi Rahayu. Wah, Bu Sukesi Rahayu. Sinten to niku? Garwane Pak Kuntadi. Oh, Kuntadi niku sinten? Oh, mboten niku adik ipar kula, adik ipar. Bu Sukesi Rahayu slamet wilujeng ing Sambikala. Nggih, badhe nembang napa, Nduk? Dia. Iki diparingi jeneman mawon nggih. Jineman? Nggih. Nah, mboten napa-napa. Jineman apa? Klambi lurik. Klambi lurik. Nggih, cobi jineman biyen. Mboten napa-napa. Heeh. Neno. Nah. Ing ngatasé ora nek gurune ngurung YouTube kok ya iso nyuwara luar biasa. Lanjutkan, Nduk. Sok cita-citamu nek wis lulus SMA negeri kene pengen kuliah ning isi Surakarta mboten? Nggih. Nah, nek wis ning kono ning isi Surakarta tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Mergo sampean wis dewasa, tur dosen-dosene do ning kene kabeh iki. Dosene sing ngendang niku Pak Zeko Widodo. Nggih. Niku lek karo wong wedok mboten patek hobi. Mboten patek hobi. Sing ngendang niku dosen sampeyan sok bakal aja kaget nek petuk Pak Zeko Widodo. Nggih, Pak. Terus sing nyiter nika Pak Iswanto. Nah niku nggih dosen. Sakniki mulang wonten ing SMKI Surakarta dadi pengasuh. Dadi ayah asuh tumrape anak-anakku sing do PKL ning omahe Pak Kangkop. Nek Pak Kangkop iki terbuka. Dadi SMKI apa jenenge? Membuka tempat untuk PKL. Ya. Pedagang kaki lima. Ya. Pantas luas polatane dasar emas kuning tamu kiri sripas sripit Umurmu bare jek 16 tahun ya, Nduk. 14, Pak. Loh, 14? Nggih. Oh, Aku yang ngur ngawur kok, pemain salah era. Berarti sak anakku wedok piro Bu umur Bu? Tata, aku ini gak wedok tapi rapal umurnya. Kelas 3 SMP, kelas berapa? 13 tahun ya Bu ya? Piro? 2000, oh 15. Aku karo anakku dhewe ora hafal. 16 ya? 16. Oh iya nggih. Mbok sing mangan sing akeh to Nduk dia. Nggih. Kena wae rada berisi ora tipis ya triplek ngono Nggih, wae. Pak. Yo. Laseng. Isih napa? Tas e. Entelas. Oh nggih. Suaramu kuwi nemen sewu ya. Tahun pungkur karo tahun iki kok kemajuane pesat banget to, Nduk. Lek mau belajar tenanan to? Nggih, ngoten niku, Pak. Belajare tenanan. Digenjot kali Ibu. Dikapane? Dikapane? Dituntut. Nggih. Oh digenjot. Oh, digenjot karo ibuke. Ya bener, koyo kudu ngono kok. Butuh imbian suarane ra petek banter. Saiki yo bendina tak genjot ki saya banter berarti. Tak genjot semangate. Ya sok nek neng isi mengko tak kenalne karo anake Pak Kangko. Deka. Udu adeka. Wah adeka cek cilik oh. Sing putrane buduwe sing barep. Nggih. Mas
Mas sinten ngerti mboten putrane Mas? Mboten ngertos. Majendra Yudhistira Putra niku sok bakal niki lulus SMKI teng isi teng pedalangan. Nggih. Dalang kok sindene sampean ya. Heeh, kok sindene sampean. Lah iya. Dadi nurunke ya, Truk. Ya dalang kuwi kebanggaan tenan nek ketika iso nurunke anak-anake iso ndalang. Mas Jendra kae wis ndalang terus adine wedok si Rahesta Deka Chandra Dewi ya nyinden. Sing cilik dhewe. Wah! Sing cilik dhewe. Adeka Sang Narendra ndalang gong misuwi bapake. Tak donya sisan. Lah iya. Wah, kaesuk titenono lek gedhe rek kendeli lek mayang lek ngungkuli aku, tenang. Mergo didikane sing enong. Ngono ah. Ya, wah luar biasa. Nembang apa neh, Nduk? Ayo sing apa ula tampar wani mboten? Nggih, purun. Ula tampar nggih. Mungkin kayak gentos Mbak Elisa, Mbak Eka. Ah. Bawane pun sinau dereng. Sampun. Wah, wis sinau. Nggih. Coba tak krungu aku. Nah, coba bawane metik seri Angling Darmo, ngoten ta? Nggih. Niku karyane sinten? Bapak Sukron Suwondo. Wah, Bapak Sukron Suwondo. Nggih, insyaallah nyuwun pendonga pangestunipun para wanaga agung ingkang wonten ing pojok watu Sambung Blora Mbah Haji Sukron saha ibu kula Hajah Suci Munawaroh bakal ngawontenaken ulang tahun emas pernikahan. Emas ki 50 tahun. Pernikahan tanggal 1 Februari. Bapak ngendika le aku pengen tanggapno wayang uwong. Nah, iki. Wayang uwong, Truk. Heeh, nuruti kersane Bapak. Tak tanggapke wayang uwong patungan urunan karo Pak Cahya Kuntadi, Pak Kalingga Purnomo kelawan anake sing wedok Mbah Sukron ya kuwi dokter gigi spesialis anak Retno Dewati. Kok ditanggapke wayang uwong Sri Wedari. Kanca-kanca Dwija Laras Indonesia tak aturi tindak macak dadi Kurawa 100. Sating celebung ae. Yo. Metik seri Angling Darmo iki lho. Metik seri Angling Darmo. Randu Blatung. Ya, Nano nanung Ingkang semya cengkoke wis wani nika ya, Gong. Heeh. Murite Pak Yasibin kok. Lah iya. Saman karep ndereke Pak Yasibin mayang ya, Nduk. nggih. Nggih. Ya. Wani gonjak garawane sang moho Rada gerak ta, Nduk, suarane, Nduk? nggih, Pak, kanyepen. Kanyepen. Nggih. Oh, nggih.
mangke dikake pemanas ki rada anget. Aja meneh kok sampean, Nduk. Pak Kangko ki tau. Bengi suarane entek resik mergo wayangane kuwi awan kuwi ya mayang, bengi ya mayang. Lho, ki lek ra panem dijo Kangko ra kelakon ngono kuwi. Lho, do kelingan ra dek mben pas nalika pandemi aku ki awan ya kon mayang ning Bersih Desa, bengine pindah nggon mayang. Wah, bengi ki suaraku nggih omong iso angel ran. Lah ya pancen suara ki winates ya, Tru. Wah ya. Iya, terus Anengge sang naga raja nanone nong sesilih nyinaga digarap ya, Nduk. Tahun kepungkure wis digarap gamelan Bali apa urung? Mpun apa dereng? dereng Dereng nggih, niki pun digarap kelawan kanca-kanca nganggo gamelan Bali. Coba informasi nggon streaming sinyale muser-muser. Ya, entek wotane ngono. Yo, coba garap gamelan Bali. Yuk, Dwi Jolaras Indonesia. Yuk. Ya. senenge nyinaga kini karamane serasi raja manis tingko laku laliane ulah tampar korajar naga kini sering konangan Sri Anglek Dharma ulah tampar liwet naga kini gulung keliwat Kedua dangdut Jonduk. Dia.
wejam nganti meh Terima kasih Nduk Dea.